artis cantik dari kota Jawa Timur. Hitamnya kota Jawa Timur. Gila dek. Hitam-hitam kereta api, biar hitam banyak yang menanti. Menanti, contohnya Pak Do. Penumpang. Iya, tukang becak. Tukang becak. Khusus iki khusus tukang becak sing ning ndol. Ada. Antri ajeng numpaki? Oh, enggak gitu sayang, mohon maaf. Namanya siapa tadi? Punjung siapa? Punjung Susilaningrum. Sopo utune budek? Genah jenenge Sugeng no kaya Suniti. Susilaningrum. Kalau lagu apa itu? Lagu Ojong Berwelas bisa sayang? Apa bisa? Coba dulu. Dites, dites. Ojong nanti kan sini-sini lho nang daerah kene. Iya, iya. Sing musat riko kanek daleng aleng mane. Alasan. Beh, suara murat maret. Nadane keduren iki lho. Tuman sama ini mesti tuman gue, tuman lah nadane wong wedok kowe apa iso tuman kowe iki tuman eh dra dra sing usah riko kanek jaleng ngaleng bareng alasan ya ora dikono ngono kuwi eh kowe kowe sing ales apa engko lho aku Oh. Ha. Mas yo kowe ya apa iso? Iso. Aku kene, ya Cel. Sabira iki, Dik. Sampeyan lho, sampeyan. Sing usah riko kaping alih alih maning. Yo ora, yo ora. Yo ora. Apuk pisan yo. Gak kene, Pak. Darek digawe-gawe. Rambut tenan goblok. Jajal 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 bujuk bujuk ki sing wetu tenan ya. Ya sing usah riko kate ngaling ngaling male. Ayo periksa sih, ya suruh suntik deh. Aja ngawur ya kowe iki. Kowe iki sing wedok kudune sing kuat iki ya awakmu kuwi. Nada wedok. Cuma nek ora nada paling perkara panggon lho, Mas. Apa iya ta? Jal. Sing. Oh, iya ta? Iya. Masa? Iya, Pak. Jal iki. Sing. Oh, kabeh jeneng-jeneng ya Jal, ayo. Heeh. Masa. Padahal ngene. Sing usah riko kanek. Iya ta? Paran tiang kok iya Pak apa gak kena Pak di dianggo paran riko nguber depane mau balas lah kok pas nadamu pas heh masa pas kok pas iki Bang padahal tak selering nih kurang selereng kowe. Masa kurang selereng? Kurang selereng. Alah Senen iki kok aku. Wis Senen panitia wis. Ya coba lagi. Gini. Coba dengan model gaya gini ya. Gini ya, Pak. Itu gaya orang stroke. Masa begini? Bukan belum ini. Paling tidak ya begini dong. Hei, hei. Gini, Pak. Sing usah mendesah. Suaranya yang mendesah. Urung dilakoni bareng kowe dijajal. Dadi sing ngrungone modele merangsang lho, Dik. Ya. Kaya ngono ki mau. Ya, kene. Tangane, tangane. Sik. Oh iya. Urung. Ngene. Maju mundur ya, maju mundur. Kaya wong graji nang maju mundur. Ah, kedean kedean rotok. Ah, hop, Dik sini. Set. Nah, iki dundur ne. Urung. Jangkrik cacahi. Urung lho goblok. Ayo, ya, tak hitung ya, tak hitung ya. Rotan dek, set, diundur, seret, siji loro telu. Ngono lho, ngoh, cengoh. Eh, banter sih, tok, keluar. Misal, misal.
Iki nyapa to ngejai penyanyi kerminen iki nyapa? Lah kok diwarai alon-alon iso ngene terus lho. Jane koclok kowe kowe penyanyi kerminen aja tanggapan orang. Lah iki jajal lho Pak Dong, jenenge wong jajal. Iya ngoke, entang bleni neh. Lah, lho nyapa dibaleni neh iki lho. Aja ngene-ngene. Piye? Alon-alon ae. Sing satri ae. Lho, ora Jawa. Sing mendesah. Sing usah riko kate malah kaya wong mutah kuwi goblok malah kaya wong mutah yes no di goe riko aja jamare oh padha eh ketoke penyanyine taun 70-an lho iki apa lha iso groyoki kaya ngono dilungkas oleh setruk iki sisi iki lho ketoke apik lho ayo jajal kowe jajal ora guyu kancane berarti ngenyak guyu kancane padha karo ngenyak ndang pokoke sapa sing guyu tak kon maju maju ora peduli penonton barang guyu ya kon maju iya guyu ben kon maju ayo ngene tangan lho urong urong dadek dadek iki opo iki ngono kancane dadek sep ha lho mai wale dudur ayo dadek dudur set set ada tok mas ayo ayo terus lho terus piye ayo sing sami ora ketoke baute kok dolne lho sing sebelah. Sekrupe kurang kenceng, Dik. Sik jajal. Jajal sik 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 sik. Pisan kan. Pisan kan. Masa mundur gak iso, Pak Do. Lah iki mlakune susu ngene lho, Mas. Dadi tanggapan dhe'e urung urung belajar etret. Lho mundur ora iso iki jane kocok. Isane lagi maju dhe'e etret gung iso. Ayo. Ayo sing apik. Sing sing usah riko kate kene iki Pak Dok. Sik iki kudu ndandakne iki Pak Dok. Enggak iso ya sekoke sing kiwa mati ya. Iya iki. Enggak kene enggak kene. Ya sel. Benano Pak Dok. Mana aku gau. Eh, benano. Benakno Pak Dok. Mama. Engko panggonge jeplok. Benakno iki lho iso paling. Mama. Bokonge sak tampah. Pak Dok benakno. Mah, ndak to gendeng. Mama gak aku setek loro. Mama kowe ae. Benakno. Ndak. Ora iso. Enten to. Isin aku. Ndak, Pak. Mah, Pak Dok, Pak. Aku cah polos durung tau ngonoan. Alah, alah. Enten to. Ndak to benakno. Ndak. Ngulak nguyuh nganggon. Napa? Napa? Ha. Eh. Bose. Madhep rene lho. Suwe-suwe tak idoni lho engko. Madhep rene lho. Gila aku. Madhep rene lho. Benakno. Aja dicau iki ya. Lah piye nek ya sitok iki tok e. Ngentakno snack kowe. Madhep rene. Ha. Mendek. Piye? Lu trune, Dik. Aja kono kuwi. Kurang piye? Ngene lho, Dok. Lah, alah malah kemajon. Piye to, Pak Joi? Sik, sik. Sik, sik, sik. Hei, hei. Sik, sik, sik. Hei. Lah piye to aku benar. Hei, aja mbok kene aku wis warak. Angel, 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 angel iki. Sik, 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 sik. Anu, tabuhen. Gila ranu serah kena iki. Dalemmu menakne iki. Ora iso ngatasi. Masa dikenteni. Iki dikenteni, dikenteni. Ngene lho.
tonton no. Apa kata lagu ini? Sing usah madhepe iki rono lho. Iya iya. Ya. Ini bareng tangan. Iya iya. Sing usah riku. Lho, gila enak gila. Bisa. Sing sikile sikile mas sing mana? Sing tengen kayak kene, sing kiwa kono lho gak bajakan. Ora kena. Ya kono ning kono ae ngangel wara-warane. Sik. Wong ki wong nganuse ae. Pepet Pak Man. Wis. Iki kemendeken lho, Dik. Nah, wis. Wis ngono ae. Yo, Nang. Sing usah dikatek karung kalik panik alas ngitung wes enak lindu wes Wes. Mu tak celokne Pak Edi semengko lho. Wes. Yo wes ta. Lah wes. Lah apa ning di kowe iki? Hei, apa ning di kowe? Cocok. Suwe-suwe patungku sawanen iki suwe-suwe. Anu resi ana Pak Dor, resi ana. Iki patungku iki. Iya, dadi patungku iki, Dik. Sabar ya sayang, sabar ya.